Oh iya lawa Mas. Lawa. Kuwi Mbak Tatin. Mbak Tatin diaturi jumeneng ya? Wong mataku kira kok. Kene Mbak Tatin sing dinteni para. Sini iki. Nggih. Mangga. Kinutang-kutang tansah bisa lati. Arep buka rasa tentang ngayomi. mujiku. Dadi pahit. Matur nuwun Mbak Tatin tebih saking Kulon Progo Ngayogyakarta dumugi wonten Sluke Nggih, sami-sami Pak Igit, nggih. Mohon maaf lahir dan batin nggih Pak Sigit. Sami-sami Mbak Yu. Mbak bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Nggih, sami-sami. Kula sing luwih tuwa, akeh lupute ya njaluk ngapura. Nggih, jenengan tua ta? Tuwa kula niku. Kula kancane Bu Krismas Tutik tuan Oh, rumah. Bu Tuti. Nggih, iki kanca sakelas angkatan. Terus angkatan. Nggih, dadi Bu Tutik ya mantu, ora suwe meneh aku ya mantu paling ngono. Saestu. Lah wis padha seangkatan. Wong ki nek ayu urung nembang ngendikan nek kok ning mata iso marake slir-slir pengen bobok. Mas Yolang, selama ndak ketemu kok jenengan rodok kurusan kenapa? Kan ini semua Kok kuru, tambah ireng nggih Mbak Tatin nggih. Kok dadi mau niki nyun sewu nggih, mau niki lho untune niku mboten ketok. Nggih. Kok saiki saya kuru kok malah saya ketok. ya nuwun sewu niki asline kan wingi pun coplok tak lem-lem. Jadi manggone ora pas. Oh, jenengan tak nggih mboten sakit, mboten kenging menapa-menapa to Kang Mas? Mboten, aku iso lara nek ora cedhak karo sliramu. Modus. Lah sak menika sampun cedhak kalian kula. Rasane aku dadi seger meneh kaya dene kepengin umurku ki tambah 20 tahun, 50 tahun. Oh, kaya ketiban ngopo ngono? Kaya dene aku roh widodari sing lagi adus. Kok lagi atus? Ya, kae terus disolong slendange to. Oh, nganu dicolong slendange terus aku goleki jenengan ngono kae. Iya, terus Oh, awakmu ngono. karo piye rasane atimu sakwise ketemu karo aku? Iki kula ken nanggapi mboten iki? Tanggapi mesakne wong kuwi lagi lara. Lah, Apa to? yo tanggap kono. Pripun Kang Mas, mang bangsuli kula menika rada mboten krungu. Kepiye rasane atimu sakwise ketemu karo aku? Kula kedah mutah-mutah Kang Mas. Utahno wae. Senengane kok ngono. Mbak Tatin. Menika ditimbali Mas Imron utawa Mas Mbi kalian Bu Krismas Tutik niku kagungan kersa mantu. Ndhawuhke Mbak Nafis kalih Mas Rigel. Ndongake napa dhateng temantenipun? Kagem pinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi cepet enggal angsal momongan ingkang soleh lan soleha. Amin, Ngeten. amin, Pokoknya keluargane tansah langgeng. Hanya maut yang memisahkan. Amin. Ngeten nggih. Amin. Nganten saiki kuwi apik-apik. Apike? Dekore wae yo digawe apik, terus kamare yo dihias. Yes, Lah nek mantenmu mbiyen Mantene kula kuno kok Pak Igit. kuno Kuno piye? piye? Omah ngoten niku nggih sumaye elik gedheke dibukai kabeh. Ape malam pertama ya malah bojoku turu awor mbae. Lah kok Lah dulur do nglumpuk ora duwe nggon kok. dadi siji ta? Tak antem krecek anggek ku ape tak jak malam pertama malah kenek sikile mbae dok. Lah terus Rasidono. Ana apa, Cung? Terus memangsuli piye Mbahmu? Sampeyan mangalih to Mbah, kula kepengin kalih bojone kula. Gak apa-apa aku tak karo ndelok polahmu. Wong edan. Mbayang Wong manten kuno ngono kuwi aja. Ora ana sing nggon tur dasare pade-padene mung apa kuwi jarik.
digelar jarik kowe nyileh lho Pak Igit. Biyen. background-e gur jarit, terus slewer-slewerane kertas sing rupane abang kuning nek dipres nggo banyu terus dadi jinggo ngono. Nggih ngoten nika wis apik nek Karo ora pelembungan. nek ora anake petinggi ngono ya linggahe ora kursi apik nek wong biasae kursi nganten kae linggahe kursi penjalin. Agek linggah plek ngono kemeruyek tinggi tok ngono. Jenengan nyob bandem-bandeman suruh ngono kae. Iya. Tadi Bojoku iki kepengin spektakuler. Zaman kae ben ora padha karo kancane. Nek manten balang suruh kowe sangger nganten. Bojoku nganteme nganggo boto. lah tenan babak bundet. Ya aku terus endo. Endo. Ning jenenge pira-pira wong jenenge Tresna ki bakal disembadani. Wong lanang iki sembodo. Sembodo ya. Wis kadung seneng lahir kelawasan batin. Susah payah berdua, kita bersukaria juga berdua. Kaya dene aku karo Ngapa? aku pek bojo ah. Lah aku ora iso mbayangke lho Pak Egit, umpamane kamu menjadi suamiku, Iya. nanti kita anak-anak apa? Ya anak-anak wong awakmu muni ape nek roh raiku ngono ah. Lah ya udah ya umpamane malam pertama kita mau bagaimana kan aku yo mosok aku mau malam pertama sama kamu rak yo le mbayangke wajahmu saja aku pengen Gila. Alah wong rai elek karo ganteng nek dadi bojone sing dienggo yo gak raine adek. Ya bener udah raine tapi kan cinta itu datang dari mata dulu, saling melihat, oh iki wonge bagus, wonge iki ayu lagi nang ati. Dari mata turun ke hati. Alah gayamu urung ngerti aku dek. Aku lho lek elek lah lu bagus dari mata ke hati ndek duit. Wong elek kaya aku ngene iki yo ulung rejekeni. Ngerjekeni piye? Jajal upama dirimu wis ayu untuk bojo elek. Lho ngene iki kudu bersyukur. Awakmu bendina tanggapan aku mbok gletakno ning omah ora ana sing WA. Mergo elek. Mergo elek. Kepepete sepi tanggapan. Kepepete sepi tanggapan awakmu ngerti dhewe wong ning gone pategalan ning gone sawah. Lho aku iso kena dadi kombi. Carane Mangap miring ning galengan tugel dhewe parine. Nyiret berarti nggih Pak Egit. ngirit. Lah seroh to. Wis ah. Kok sik ta? Nek umpamane kok ya dadi bojoku tenan ki rak ya iki kepiye ngono lho. Ah nek jenengan gelem tenan ya berarti mripate pedhot. Lah ya mulane kuwi lah ya aku harus berpikir dulu. Kok ya jenengan sesuk aja anu jangan sakit lagi ya. Digemukkan lagi biar tidak seperti ini. Aku sakit iku salahku dhewe, Mbak. Kenapa? Aku dikandani dokter ngene. Iya. Perbanyak minum susu ya muni ngono. Terus? Lah aku malah melanggar. Pelanggar. Aku dikei susu malah tak nggo dolanan. Ora tak ombe. Maksudnya piye ta? Adae kalenge sing go dolanan maksude iki lho. Wong kon ngombe kok doktere muni ngene. Jenengane ku ndablek wong kon ngombe malah digo dolanan muni ngono. Wah aku yo mbuh lho. Masa ya nang ngombe sithik-sithik to? Ya terus dane tak ombe sithik. Wong ngancen bolongane nganggo paku. Nah, piye wis? Piye? Aku Piye? situ Mbak Pak. Coba sing mesra digandrung Mas Jolang karo Mbak Tatin. Oh, kanca-kancane Mas Bi komplit ramu. Oh, Mas Galing bareng yo eneng jebule. Oh, makasih Mas. Blereng kok kene ora pati ketok. Nun sewu. Makasih. Oh, Mas Galing kae putrane Bu Sri. Iki cilikane anakku sing barep cilikane Awang iki bijetene nggone Mas Galing terus. Nggih. Oh. Mungkin do mriku. ngapa? Arep ngopo? Pijet. Pijet. Wis mapan ono Kasarga Jati kok Bu Sri. Ya wis gak sida rono. Nusulon arep pijet ngono. Nusul lah isuk mben to Pak iki. Iya. Eman-eman ngene iki kok sing nganggo sapa? Apa sih? Iki mau gandrung. Digandrung Mbak Tatin digandrung. Yo enenge iki ditentekke iki. Lah nggih ora ono liyane to, Pak? Ora. Saurunge gandrung awakku, sliramu atine ben tatak Apa? maca kulhu ya. Kok kaya kamu roh demit ngono ya? Lah ya nek menawa ngono kan atine dadi padha. Wiwitane sesideman karya Mbah Haji Sukron Suwanda. Ya. Aku engko iki peragaku. Peraga. Dirimu nembang judulnya kan sesideman. Heeh. Aku engko mbah mah terus paksa ya. Alah. Kok penak men. Walah dalang kok iri. Sinden iku ya jatahe dagelan. Lho aku mbayari Mbak Tatin ora wani ngangkon meksa apa Lah menehane awakmu demok. wis jatah dhewe kok iri. Jatahku apa? Gedebok. Oh
iki malah mulus lho Pak Igit. Iya, iku nek entute gedhi malah larang kuwi. Oh iya ya. Entute sinden sapa sing ngenyang. Entut sinden ya wangi ta ya. Iya percaya. supaya didarani gak bodone sithik ya. Apa? Urung. Ya tembang. Oh, tak kira njaluk kuwi aku urung krasa. Sikil kunti sikil. Oh, iki apa? Barang ketemu Mbak Tatin kok karo sikile kok lali. Klangge kok. Wiwitane. Cedhake, Mbak. Iki ngondange sinten? Kanggo Mas apa kan? Joko Tarub. Walah lah. Joko sapa? Joko Tarub. Alah. Awakmu iki nalika urung lahir ki aku wis kondang lho. Undang Joko Birut. Joko Tarub to Pak Igit kaya dening Nawang Wulan karo Joko Tarub. Ngono iya. Aku mbiyen nom-nom aku wis sing dadi Power Rangers iku ya aku. Power Rangers ning Bangjo kuwi ya. Ning Rembang saiki wis Power Rangers, Spiderman. Ngono kuwi. Anakku terus muni, iki negarane Rembang wis tentrem Pak ketara Power Rangers wis ora ana musuhe. Ning Bangjo. Sawung galeng nek guyu. Mas Galeng kok sawung galeng. Lah yo aku ning Bangjo yo blas anggere diliwati ora tau ngekeki lho padahal. Kostummu apa? Kula nggih nganggo Power Rangers Sing biru apa sing kuning? sing biru. Oh iya lah sing tak titeni ya. Ora tau ngekeki guyu. Tak kira kanggo sing pink ya. Apa? Power Rangers kan ada yang pink. Kamu Iya. nggak pakai yang pink kan? Enggak. Ya. Andere sang pake. Kang Mas. Piye Wong Ayu? Panjenengan mbok mirsani kula madhem mriki ngenten lho Kang Mas. Kula menika dandan nika sampun 3 jam. Pasuryanku mrono ki ora mergo kok aku sutik ningali sliramu ki ora. Ning batinku tetep ya. Batin kula tetep teng kene sampeyan ngenten iki. Nggih ta? Ayo. Arep ngopo? Arep melu demok. Ngene lho nek Tak ketok batinku bijimu. karo batinmu wis dadi siji. Nggih, batinku karo Batin, anu Kok terus menggok mengguri tanganmu? anu batinku karo batinmu wis dadi siji. Peroke Kang tak tatin Mas. batinku. batinku Karo karo batinmu. Iya. Entah? ngene lho. Apa lah? Mbak ngene iki lho langsung cek. Pelek. Aku tak langsung celek ya engko tak imbe selawe. Wong edan. Kok selawe murah temen. Selawe yuta. Oh. Iya selawe. Bayane semugih ya. Apa kowe duwe duit kok arep meneh Mbak Tatin 20 yuta? Duwe duit. Iki agek golek. Oh iya. Oh berarti malam hari ini 20 juta kamu? Oh, Karo ngemut genset. Yo aku ki nek karo Mas Mbi ki ora hitung-hitungan sing penting berah ngono wae. Pria kakus. Mbak Tatin. Ora priya kakus, priya bagus. Nek karo jolang, priya jumbleng. Pria bagus ta. Lah ngapunten nggih Kang. Ora Mas. apa-apa anjen raiku kaya kloset. Priya bagus. Ming kaya. Berarti Ora kan apa-apa. saumpama panjenengan kloset sing Umpamane apa? aku dadi garwamu, aku gelem dadi sabun. Lah kok iso? Engko nek sliramu adus engko terus dikenek-kenekno. Heeh. Kok rai. Terus? Rai nang gulu. Gulu nang Nang endi? dodo. Kowe terus muni piye, Ja? Begitu ning dodo Aku sabun. yo meneng ae wong sabun. Iya. Terus biasane weteng iki padaran iki disuwek-suwekno ngene diubeng-ubengno. Aku yo meneng ae yo sabun kok. Terus? Terus medun-medun neh ceblok nang kloset iku mau. Oh iya, bener. Terus disentor. Aku yo tetep meneng ae wong sabun ning kloset yo meneng ae. Kok iso meneng? Angko esuk rak rono dhewe to Pak Igit. Yo Gendi kowe Ja sing nembang. Oh. Wah, nganggo kuping-kupingan. Kuwi bros apa kuping-kupingan? lho Weh lah. kenyok hayu
daya Upama Mbak Tatin dadi kembang kowe dadi apa aja? kula dadi tawon Sebabe ngentuk nek Mbak Tatin dadi kompor kula dadi uceng sebabe iso undlak-undruk nek Mbak Tatin dadi asbak Mbak Tatin dadi asbak kula dadi rokoke kok iso? temumpang ning dhuwur Nek Mbak Tatin dadi ambulan kula dadi supire lah mayite weh kok iso mlayu ning aku iki mau piye? Napa lho Kang Mas? Kedawan tresnaku marang sliramu ngantek tak rewahi kaya ngene. Kedawan sotang niku Tak dadi kira tresno. tak kira kedawan apa kok nganti kesandung apa sing marake kesandung ki Mas? Ndase muntir. Oh, ndas apa kok? Ndas pira? Iki mau rene to gemblung Tak kira ngene. wong si ndas nang dhuwur kok nang isor ana ndas ki ndas apa ngono. Engko tak WA. Ganti Mbak Tatin sing nembang. Kaya gablek-gablek kok HP lho. Sowan menyang iki arep piye to? Pengen mesra lho. Dipangku no dipangku. No dipangku. Jadikan Ya, siap, aku orang-orang yang tenang ya Allah. Oi. Oh ngono, aku manggon ning ngendi to Mas? Oke nih. Sowan menyang ngendi to Mas? Wah, Ngendi oke. Yaya. Oh, apa itu Yaya? duduk. Oh, Ya, awas lo ya. enggak apa-apa saya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jujur aja, ya. Aku kuat Plek banget. gitu loh, enggak apa-apa. Aduh, sebentar ya. Iya. Ini kok agak enggak penak toh, Mas. Anu, Apa toh ini? dengkulku mblusuk. Kok kesane kok jerumen gone Tatin. Kebaya. Nganti iso blusuk. Dengkulmu kok amot. Lah kebaya ya lenggah Mbak Tatine ngene. Lah mulane kok aku ra penak ki piye to? Aku dhewe kok yo anget-anget jebule ning kebaya. Sawan menyang Ah semane. kota gede. Sing bayar aku sing bangku jolang kalah. Mbok Pak Igit wong kene kalah rayu menang nasib kok. Pripun raosipun Kang Mas? Kaya dene aku ning nguri montor bok. Ngece. Maksudnya? Kowe ngenyek Mbak Tatin kok padake karo mobil MBG ngono piye kowe? Katresnanku ya ning jero kono. Ngendi? Ati. Ati iki dhuwur. Ya rene ati. Ati kok nang kono lho. Kapitayanku ya ning ati. Tresnaku sejati ya ning ati. Tenane to Kang Mas. Gombal. Iya, Saestu to Kang Mas. tenan pengen ya. Ah. Walane wong lanang aja wedi mbek wong wedok. Sapa sing wedi karo wong wedok? Iki. Tenane. Mosok Soale aku lah yo yo. Aku yo ora wedi karo wedok ki ora. Wong lanang iki ngajeni karo wedok mergo aku wis perkumpulan paguyuban istiqomah, ikatan suami takut wong omah. Wingi pas badan Pak Igit kene wong ayu, kene wong ayu. Terima salaman aku ora bojoku langsung enak. Ayo ke njaluk ngapura mbek aku. Sikil takon nyucup, takon ngemut jempolane. Ayo. kok sia-sia karo bojo. Ngono ku delale bojoku kok emoh. Ya malah. Ya pinter berarti bojomu. Wah, aku nek ini during-uring bar bodo. Kok iso? Kon minggat Pak Igit. Lah kok iso ditundung bojomu kon minggat Wong lanang kudu percaya diri. Lah terus Tundung minggat lah tetep moh. lho, wong pancen kuwi tanahe bojomu, omahe bojomu kuwi ning kono gur nunut kok. Lah ya engko aku mosok turu ning Indomaret nek yo endi mau wonge. Gurimu. Nang kene. Oh, sakmene gedene kok ora ketak. Kaya dene gedene katresnanku. Kamu tuh gombal. Mama ndelok guyumu pe seneng tenan Dek. Bendera terus kayong Umpama bojoku ngene ngono ketoke kok. Ngapa? Ora ngarah. Maksudnya apa? Aku radong lho. Ora mungkin. Ora mungkin. Ora ngarah ini cara Cara Yogya kono ki Kulon Progo. Oh, ora mungkin. Nggak mungkin. Umpamane jenengan
jenengan dadi bojoku mesti seraka berkatokan to. Mas? Tenan, aku kok kaya kerupuk Bandung wi. Kok iso kaya kerupuk Bandung? Kanginan terus dadi cilik. Alum-alum mati. Ati ora iso tentrem kok. Iki wis mulai alum lho, Jo. Kok senengane medeni kancane. Wong ndek nyitir selunga siji aku mau melu lho. Aja. Selendang kuning kang saking wukir. Arep ngapa? Aku umpama gak merongos ngono ganteng lho ya. Yo ganteng nyatane kowe mbiyen cilikanmu di gudang mbokmu. Anakku sing ganteng-ganteng dhewe anggere arep mangkat sekolah ki di gudang piye kowe? Kula riyen ndek sekolah jengting sekolahan SD kelas 1. SD kelas 1. Mak niku nek maringi bontotan karo muni ngene. Piye? Anakku ape sekolah, nggih, sekolah nggih. Oh, Terus aku dikei bontotan ya. Terus mak karo muni ngene. Bagus dhewe. Pinteng dhewe. Ganteng dhewe. Aku sekolah ya, Mak. Oh ya. Terus tekan sekolahan. Tekan sekolahan wayah istirahat do mangan bareng aku awer cah lanang-lanang ngono kuwi aku mlengak. Aku kok tetep elek dhewe. Itulah tanda kasih sayang seorang ibu kepada anaknya itu dengan pabatan. Mulane biyen nganti ana lagu. Bagai sang surya menyinari dunia. Oh, kasih ibu. Ya. Ndi mo raine? Rai ning dhuwur. Kok goleki ngono? Rai kok ning isor. Ngisor yo rai kok. Rai apa? Rai lok. Kaya tau weru-weru. Alah terai. Tau weru apa, Mas? Apa? Apa sih? Kok orang ngono kuwi lho. Rasah takon wong wingi ya wis ngono kok. Wingi ngapa to? Wingi ya wis ning pasar. Daleme jenengan ki ngendi to? Kulon Progo. Kulon Progo. Lah iku Kulon Progo ku ndi? Lah nek kulone pamane ki Prambanan sak piturute Kulon Progo. Nganu cerak kali Progo. Kalau kamu mau ke bandara Sing anyar. Iya, Anyar itu di Kulon Progo melewati rumah saya. Oh, yang Sampai. cilik itu ya. Hah? Rumahnya yang cilik itu. Iya, cilik di bawah jembatan. Iya, oh, mulane biar gelem tak pek ora omah-omah jembatan. Lah omah-omah ning ndi? Ah, tertek wae gitu. Padha. Iya. Terus ya, Mbak Tatin. Suara kurang permana. Karo pelaku, gandeng. Ning wasis Badhe tindak pundi Mbak Tatin? Niki ajeng buak batang. Aja ngono. Lah napa? Niki badhe mbuak asu. Oh, baleni berarti baleni. Jenengan iki Lah ya jane- batang asu. Lah iya. Kok ora ono sing petingan belas aku. Panjenengan iki nek jenenge wong elek kuwi malah nganu lho, tekan sesuk iki mah awet lho. Dadi Konsisten. Konsisten saiki elek tekan sok tuwa ya tetep elek. Ning elek lah aja dicontohno karo asu, ngerti ora carane mbleh asu? Piye carane? Dilebokke sak kepruk ndase lho. Kowe kok apal? Aku mbiyen bakul lho, Mas. Jebule ning Siman iki sing nyetori kowe. Mulane ora patek amis. Oh ngono carane. Carane ngono. Lah aku nek terus aku dilebokno sak. Tak keprok ndasmu. Lah iya. Nek ngono ki malah kaya tikus lho. Gede kowe, Jo. Anggung krum marang. Kang. Hangungrung marang bendara. Tias sulis tio pijer ngincangake alih. Ayo arep dibrakot tanganku. Rumangsamu aku kanibal kok piye kok ya. Ya kan ketake kaya meni arep brakot ya. Sayange. Sayange. Terus Terus tresno sesideman. Sesideman kunjuk para tamu kang pareng rawuh menika. Nggih. Digarap cara tayub, Jo.
nek daerah Sluke Kragan Sarang Rono tayupe wis terjajah karo tayub Tuban. Ji. Ngono. Nek daerah Sumber Rembang wis terjajah karo tayub Bluro karo Pati. Nggih. Dadi Rembang isine terjajah, Wetan terjajah Tuban, Kidul terjajah Pati. Niku sing diarani interaksi sesama budaya Pak Iki. Oh, iya. Jadi budaya kono dikenal kene, budaya kene dikenal kono. Itulah keindahan Bhinneka Tunggal Ika. Oke, heeh. Kunjuk kanca-kanca sing mirsani lumantar YouTube Sigit Channel. Jangan lupa di subscribe ya. Oh iya, di Subscribe. subscribe ya. Dek Tatin monggo. Iramane rada sesek sithik Mas Bari, ora kaya pas nek neng Tuban. Ya. Disesekno Mas Bari. Tung tung. Mama nem. Buka bunah. Ya. Podang Gunung. Ompak.
Tayub cara daerah wetan, Oh, Rembang Wetan. ngaten iki to Tuban. nggih. Sarane joget nggih, pripun nggih? Wong jogete mung lenggut-lenggut Lenggut-lenggut ngoten mawon. tok mawon nggih. Nah, Waranggana Tayub niku beksane namung ngeten tok. Ngene Oh, karo nggawa kipas angin ning ngarep ngeten nggih. Ngoten niku. Iya niki nderek belajar nggih. Makane Piyai Ngayogja kalih panturan niku radi benten sithik, mriki radi kasar. Oh. Nyatane niki wong malah alon penak dirasake ngenten. Itu yang dinamakan tukar kaweruh. Tukar kabeh. Malam hari ini di live streaming secara serentak 10 channel. Oh 10. Wah, Nggih. jen, luar Sigit biasa. channel mau tak tili penontonnya 1.700. Oh nggih, Terusan alhamdulillah. Bangkit TV ini channelnya Mas Ulil putrane Mas Ulil. Mas B. Nggih. Oh nggih. Nggih Julang ya wis tau podcast ning kono, aku wis tau podcast ning kono. Nggih, Mas Ulil sukses. Nggih. Tahun ngarep urung taune kita Mas Ulil dadi nganten wayangan ae. Nggih nggih. Pau pun diri rancang ngoten. Oh iya. Ada 10 channel, Sigit channel, Bangkit TV, Lawu Sri Kandi, Aji Mangkoro, Lawat Maja, Juve Budaya, Jack AV Multimedia, Lisaning Ayu TV, Jawa Pride, Kelir Budaya. Luar biasa nggih, 10 channel loh Mas. Itu Jonan. kalau satu channel yang melihat ada 2017 orang, itu kali 10 sudah berapa? Berapa? loh. Nek nang mriki ramot ya. Makanya iku eloke teknologi ngoten niku. Nggih. Sing iso rawuh-rawuh, sing nadyan ta ora tindak rawuh ning iso mirsani liwat streaming. Monggo sing badhe ngeling streaming bebas, maton logo Sigit channel sing tengen ora ditutupi. Nggih. Jawa Pride terutama sok di crop barang ya Jawa Pride. Selanjutnya sing nggo ngancani Mbak Tatin sing saka Blitar, Mbak Yosi Dian Prati. Si Mbak Yosi. Kene ya? Yosi. Blitar kutha cilik kang kawentar. Ati pengi gunung kelut sing ayomi. Blitar jaman banget kegempar. Pata-prontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen angune sananta. Majapahit ana cantik penataran. Blitar nyimpen layane bengkana. Proklamator lan presiden yang sepisan. Dalu Mbak Yosi. Sugeng dalu bujange Mbak Limbo. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin semuanya. Iya Jo, kowe didampingi Mbak Tatin karo Mbak Yosi. Upama padha legane menang milih, kowe milih bojo Yosi apa Tatin? Hele. Mas Jolang kok kon milih antara aku karo Mbak Tatin. Lah, Ya wong ora lanang. mungkin. Aku cantiknya Indonesia, Wong Mbak jen- Tatin yo ngono cantiknya Indonesia. Ora Mas. mungkin lek kur gelem karo Jolang luwak anyang-anyang. Tidak akan mungkin. Jo- Lihatlah aku seksi, cantik dan menarik. Tidak mungkin akan Alah. Kok kowe terus gregeten halah ngono? Ngene iki mau wong dibojo kuwi lho. Mosok walalala omongan kok ora kena diselip blas. Wong wedok itu yang feminim kaya Mbak Tatin. Jenenge watak wong wedok iki warna-warna to. Ayo Mas. warna-warna. Rungokno kuwi, watake wong wedok ki renero. Enek sing aktif dan energik sepertiku, ada yang seperti Mbak Tatin kalem. Jadi kamu memilih yang mana antara aku dan Mbak Tatin? Tidak. Walah Mas ora sida rapi ra wis. Lah apa lho? Bentuke ngono. Saya eksektis cantiknya Indonesia, cantik saiki 50 tahun kasih peyok-peyok. Yo ben aku 50 tahun peyok ora masalah, kowe 50 tahun kas karuan. Yo. Gini, tapi muni mati lah. Ora, mung Mbak Yosi 50 tahun ya isih sehat ning omonge sing grugoh. Nggih. Teko ning Rembang ngono. Pak Sigit, oh Mbak Yosi nggih. Badhe tindak pundi Mbak Yosi nyuwun tulung terke teng kuburane Jolang. Nah, ku lho. Kowe Kula ngerti badhe ora? nyekar. Loh, kowe wis dadi batang. Iku lha kowe. 50 tahun nek lho Jo iki umurmu wis pira? 57. Akeh lho kuwi. Berarti 107 lho umurmu. Kowe pengen urip. 107 pengen Apa gak urip. waleh urip kowe? Isih pengen urip 107. Apa sirmu tekan 250? Ya. Aku kepengen urip terus ngantek roh tuwekmu. Iso eksotisnya Indonesia. Ya kan ra apa-apa lho wong
Iya. Watake wong wedok iki dhewe-dhewe. Dadi Ngono ana lho. sing keras. Ana sing keras, ana sing alus. Kegunaane ya dhewe-dhewe. Kegunaane? Umpama awakmu kegunaane kae ana udan karak-karak teko njaba wis teles kebes. Lah nek iki kan udan lho Bro, udan karak-karak entas selesai. Ya, witikno nek ana wong mati aja undang. Lah sebab Nek sing ngedusi ya siapa ora urip neh. Lho kan malah aku menghidupkan. Menghidupkan mong ngene ora Percaya nek Mbak Yosi sok menghidupkan. kabeh. Lho, sedine tatin. Tenan aku anggere nyawang kowe lah hidup aku. semangate. Hidup semangat, energik kaya Mbak Yosi. Ah, bener. Ngono. Pok. Iya. Wis iya. Ketek kowe piye? Iya, seneng omah apik iki wae. Ning bojomu saiki wis kemajuan. Nggih. Ngerti nek bojone dagelan kondang nyatane ndek iki ya rambutnya dijejekne. Kae mau jejeki dhewe. Jejekne piye? Dilurusne. Rebonding. Direbonding. Jawane iki rambut. Tak kira nek ndase mau jejeke terus rambutnya melu jejek. Direboding niku karepe kula nggih kula penging wong kula niku malah ora seneng. Lho, ora seneng piye to? Aja direboding nek lunga-lunga kae ora tau nganggo jilbab, malah rambutnya dimbano dawa, tak goncekke motor karo gedak-gedek nyantol spion truk parkir. Piye glempang ngono? Raus. Ndase keri ora. Nyantol. Malah Tak hampir kon lho. sing lumrah wong wedok iki ora usah neh-neh. Pokoke ora usah operasi plastik, ora usah anu. Ku nek kasuse kaya aku. Kaya kowe piye? Aku jenenge dagelan wis di dhuwit to Pak Igit. Heeh. Untukku tak pasang behel. Heeh. Gek ape tak sikati wedi tak nak rusak. Heeh. Ora tak sikati seminggu iku lombok tukul, tomat tukul, kacang Yo tukul. malah apik dadi pertanian. Heeh, nek bar mangan sambel kemu piye. Aku turu mangat mah cangkemku kaya pot. Lho kan apik. Terus mau ketoki jare. Wah, sudane wis ora rarah tak coplokno ning Semarang ras sanggup mos kadung kantil Jakarta sanggup sidane tak gawe ning Australia. Apa? Australia dicopot ora sanggup wong aku ape tanggapan ning gone Rembang wingi-wingi langsung dokter ngono. Udah gimana Dok saya pasrah. Iya Pak ini sulit dilepas sudah diceplas ndose ya. Kok ora pasrah anakmu, Mbak Tatin, Mbak Yosi, kalih Bu Tutik, Mas Bi, Mas Jolang menika putranipun sing barep dokter. S2-nya di Singapura, Singapura. Cita-cita. Beasiswa. Niku saestu menika mboten goro niki kenan. Cita-citane Dinasnya gitu. di Rumah Sakit Fatmawati ya. Ya, sekarang Ketemu aku karo anake ning pas ning Taman Mini. Loh, anake Pak Jolang nggih Om Sigit. Lah kok kowe dadi dokter bareng kok pinter. Nggih Om, cita-cita kula pengen ngotopsi bapak ngono kuwi. Berarti anu nggih. jenengan ngerti ilmu kedokteran mboten? Apa? Gak. Ngotopsi ku olah alik batang lho. Oh ngono. Sing kenter-kenter dibathok Tak kira iwak nek ngono wae. ogro-ogro untu operasi lambe. Wow, otopsi ki Pak endi moraine. Otopsi ki batang. Ya melu seneng jo ngatasi anak dagelan iso dadi dokter malah 7 bulan lagi dinise dipindah ning Singapura. Alhamdulillah niki sing telu Pak Igit. Heeh. Niki teng Polres, terus teng Kodim, kalih teng gene kecamatan. Alhamdulillah dadi pegawai kabeh. Dadi Dadi polisi karo tentara. Ngojek Pak Igit. Oh, layak kok ngeteme ning arep Polres boleh ngojek ta. Nggih. Berarti nganu ya Pak Jolang iki berarti nyolong kethek ya. Nyolong kethek, nyolong betek. Cek kethek. Ya. Jadi anake iso dadi dokter. Atimu seneng iso rawuh ning ndane Mas Bi, Mbak Iyalah, Tati nggih. nggih. Iyalah, seneng. Mantene Sugeng Dalu endi mantene? Sing Yang sing endi ya, Ro? Oh, mriko. Ini loh jejere Bu Tutik, jejer putih kayak. Bu Tuti Sugeng Dalu. Oh itu. Oh iya yang itu berdua. Bu Tutik itu yang Mas, pakai koco tinggal. Iya, lah niku wau. Jilbaban. Nggih. Wah, kuwi SMP ini galak ira karo wajah. Nggih ta. Koncone sak kelas disentak do kurawani kabeh. Ketua kelas riyen ta Pak Igit? Sekretaris OSIS. Oke, mulane tegas panjenengane iki tegas. Heeh. Iku mau Bu Tuti sing. Bu Tutik, Bu Krismas Tutik aku kelingan angger pelajaran bos agama Islam. Aku tak metu sik ya, Git. Oke. Jangan biyen malah Bu Tutik lumile seneng melu cinta. Keindahan di masa lalu, iya. cerita-cerita yang Zaman sekolah. mengasihkan ya. Ya.
coba kayak ngapa. Apa ini, Pak? Lagune kesayangan. Oh, kesayangan. Larase pelok. Karena Mbak Nafis adalah kesayangan dari Mas Rigel. Oh. Mbak Tatin joget-joget aja gak apa-apa. Oke, Biar sing nembang biar Mbak Yosi. Mbak Yosi yang sama Mbak Pratiwi. Harum Oke. wangi sepanjang hari. Saya turun dulu ngelok elek. Oh iya. Ting kowe duwe campur sari Jo, disiarke cara MC. Siar, ya. Sugeng dalu sedaya pamirsa sinambi. MC kok sugeng dalu. Lah lesehan. Ning wah iki ning panggung rejing ngono kaya nyu palapa. Yo, masih bareng bersama Cakra Ningrat. Yo, yo, Kurang gede yone. yo, Gedene. Ini anu. yo. Masih, Gegeden. masih bersama Cakra Ningrat Campur Sari. Kok nganggo guyu barang. Watuk Pak Ige. MC Badok welah. Cantiknya Indonesia yang sudah punya nama sejak kecil. Iya nontonnya. Artis ternama Papan Papan. Papan atas. Iya, Papan atas. Dari kota Patria Blitar. Dari kota Patriot Blitar ada Yosi Dian Pratiwi dan dari Kulon Progo Kulon Melih wonten Mbak Tatin. Tatin Lagu. Lagunya kesayangan, selamat menikmati bro. Wah nganggo. Kuwi nek dangdut gede, nek dangdut lesian gur orjen karo kendang tipung ning emperan ngono piye. Sami karayon sedaya pamirsa pinarakan di Mardika penggalih wonten ing sasana wonten Dik Yosi Dian Pratiwi ugi Mbak Tatin Titot saking Ngayuk Jakarta. Dalu menika badhe ngaturaken tembangan kesayangan piye to Yos? Iya, iya sakaremu. Oh jenenge MC mosok rantuk ngukur irung ngono. Bar temek aku maksud. Elek. Menika- Ketone ilere meh netes terus mok lapi. Lah iya, menika- MC kok ngiler. Iki sing MC aku lho. Iya. Wonten Mbak Yosi Dian Pratiwi, Mbak Tatin Titot saking Ngayogyakarta. Iki nek wayangane ning Sluke, nek pentasnya campur sari ning Madura, basa Madura. Betul. Oke, do remajong kabarna kepi. Lah, tada lakona banyak PC-nya Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Sereng. Tatin Titot, Yosi Dian Pratiwi, manggale. Oh, kesayangan. Kang Mas kesayanganku, kaya ngopo rasane hati iki, suwe ra krungu pawartamu, bingung rasane nandang rindu. Kang Mas sing tak tresnani, di DM di WA kok ora balesi. Oh pas liramu wes lali, janji suci ngendi kamu wingi. Aku ra ngemis ning atiku miris. Oke, makasih. Curiga rasane apa wis ana gantine.
rasane nandang rindu. Ayo goyang ya. Aku ra ngemes ning atiku miris. Curiga rasane apa wis ana gantine. Kemongko aku isi sayang. Tresnaku ora bakal ilang. Kang Mas jaganen hatiku kaya aku sing jaga tresnamu. Tak pasrahke mring pangeran yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. Yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. Sampun. Terima kasih. Disawer Jo. Lagu terbaru kesenengane Cik. Pak sopo iki mau? Kesayangan Pak sing cintane Mas nyawer. Bagong Darmono. Oh iya. Pak mantan. Kuwi panitiane do diseragami. Nggih, nggih. Batik kaya ndelalah aku teko ki klambiku padha karo ngene panitia. Nggih ta iki. Wah, aku ndelujur bar nyeneni butuh. Kok iso Alhamdulillah. padha karo panitiane mau piye kok lek seragam. Iki klambine seragame batik. Ah, iya. Sok ben mantu kedua seragame pramuka. Kan kersane sensasi to Pak Igit. Nggih, nggih. Aduh. Iya. Kowe gayeng tenan iki. Oke. Iki melu Mas Bi melu nguri-uri seni budaya. Lah, Wah, yo. syukur bagi mengko aspirasine nggo wayangan ngono kuwi. Engko Bu Tuti ning Dinas Pendidikan ada program pengenalan tokoh wayang terhadap anak-anak sekolah. Nah, nanti bisa dikolaborasi Pak Igit ya. Iya, Ben iki ora ilang. iya. Ben beda karo kabupaten liyane. Oke, wong luar negeri jo latihan nyinden, latihan dalang rene kok mosok sok ben 50 tahun kas putune awake dhewe ape dalang nang luar negeri kak yo. Walik wong kene iki dedengkote. Coba iki tak deke presiden sing kenya sing perawan. Nggih, Pak Igit. Mbak Lila. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Kati ngaren ndak bayaran Pak Paksi. Ayo. Kewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Mbak Lila ora ijen dikancani Mbak Ima. Weh. Ndak pundi Mbak Ayu Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora ditetaksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Mbak Lila karo Mbak Ima ora dhewean dikancani Mas Jolang. La ilaha illallah. Monggo. La ilaha illallah. Wis bro aja Sak kuku. lajengipun adicara brobosan. Monggo sing tesih enten urusan utang piutang langsung tangklet kalih keluargane. Ora Jo, ora.
Lah nek iki pawakane alus karo alus, Jo. Nggih, Pak. Beda. Nggih, piyayine tesih legan. Nggih. Nggih, Waranggono asli pidalem saking Sumber Om. Rembang. SPD Sarjana Pendidikan. Jurusanipun apa Cahyu? Kula bahasa Inggris. Oke. Can you speak English? Yeah, I speak a little English. A little. Just for basic daily conversation. Oke. Kowe jawab bahasa Inggris saja. How are you? I'm fine, thank you. How about you? Yes, I love you. Masa jawabannya kuwi? Ora? Oh tuh. Oh, iya, ora ku ya. Kudune aku jawab piye? I'm fine. I'm fine. Kok ngomong fine kayak kangelan ngono lho. I'm fine. Kok dadak fine, dadak cangkeme ditutupi? Lah niki angel kok Pak Igit, kudu tak plekno. Excuse me. Lah nek iki saka Arab kuwi, Jo. Basa Arab. Kabira walhamdulillahi katsira. Terus Ahlan wa sahlan. Kudune iki bahasa Arab kaya ngene iki. Hai faqaluk ya habibi. Terus? Engko sing cewek nyauri alhamdulillah bi khair. Wah, ya, is. Bagaimana kabarnya hai seorang perempuan? Alhamdulillah baik-baik saja. Lah. kowe ning Arab pirang tahun biyen? Alhamdulillah kula teng Arab nika kirang langkung ajeng 2 tahun. Weh. Riyen teng Arab niate sinau teng mriko 2 tahun. Bar ku Arab komah terus Arab pati genah. Alhamdulillah Mbak. Alhamdulillah sehat Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai baby. Hi dear. Aku hai dear. Iya. Iya. Wah, diar. Yeah. Diar mercon bledos sirahmu no, diar. I like your makeups beautiful. Thank you. Isn't it too much? No? Yes, right. Lambene right. Iya, iya. Yeah. Red. Red, abang. Your lip is very red. Because kaos kaki. It's okay. Don't worry, no problem. You from? From? I'm from my mother. Ya, nunut mbok ya. I'm from to Rembang Brak City. Tuh, from dikai tuh bareng. Lah wong urip iki nek ning omah ra isine mung istirahat karo turu to Pak iki. Oh. Wong kok senengane nggugu luar negeri ku yang sangat menghalu. Oh ngono ya. George Bush macane kok iso Charles Bush. Tulisane ana macane One. Weleh. Ku senenge kono-kono ki mbodoni. Weh, bodho. Ngantek merek-merek mobil carane wong Jawa dienggo merek mobil. Mosok? Sing apa? Kae wong Jepang gawe sing mereke Kijang. Iku ra yo cara kene. Oh. Terus Toyota Kijang. Terus kaya nggon penyakit yo dienggo jeneng motor malah larang. Apa? Tumor. Timur. Yo timor. Ya. Please come here. Diledek ya. Kok iso diledek? Maksudnya rontok maju lho Pak. Oh iya. Oh maju nek diledek iki maju. Maju. Ku angger miring. Please dengkek. Mundur. Oh dengkeki mundur. Dengkeki mundur. Oh iya. Basamu nek puwinuk men ora. Lho kula kok Pak wong publesteran. Restoran apa Om? Mbokmu Bapak Australia. Ibu Gibas. Oh alah. Kayak kok pakanane kok suket. Anak-anak koyo sapi poan. Siarke jo lagune Katresnan Sejati. Oke, sit down please, ladies and gentlemen. Please lihat ke sini bahasa Inggrisnya. Delok, yes. Take a look here. Hah? Take a look here. Take Pay and here. attention, please. Please, silakan. Go on. Sing penting wong Inggris mudeng karepmu ngono ya. Oke, angel-angel terbaik. Mulane ilmu ki angele nek durung ketemu. Sukses untuk kamu dan see you next time. Oh, ini sarjana seni karo sarjana pendidikan. Ya, oke. Ora gelem dadi guru, malah pilih nyinden. Penak nyinden. Jan bayarannya akeh sinden. Coba Katresnan Sejati untuk temanten berdua Mbak Nafis dan Mas Rikil. Semoga menjadi pasangan yang sejati. Dados.
janji rano diseseni rembulan ning waya wengi kasing ati wong bagus aja sira nelongso aku teko kendang tresno lelaning asmara gawe sewu rasa ngembeni hatiku jiwa Kang Mas tentremno hatimu aku setya ngenteni sliramu dong aku bisa ketemu tresno suci manggiya rahayu tresno suci manggiya rahayu Cocoke. Oh, mantap. Wah, hebat. Beda lagu, beda musik, suasana energik dan suasana halus. Cakrane ngrati nek kon ngene-ngene kan wajan. Wah, ngawur tane. Yandai yang dinamakan ciri khas aransemen beda-beda. Oh, begitu. Siap. Coba Mbak Tatin lagi. Oh iya Mbak Tati. Iki mau entuk muling kok bututik nganu Pak Sigit rampunge ora usah isu-isu ngono. Aku wis kesel. Oke, Bu Titik nggih mau. Bututik penyanyi lho, jane nyanyi ya, Bu. Sok nggih. Oh, ketok galake to. Ora ngono. Ki kancaku pleket biyen iki lungguhe mesti ning ngarepku terus. Nggih. Ngentikane wau nggih ngono. Pak Sigit iki biyen lenggahe pas nalika sekolah ki nang mburiku. Langganan dadi bendahara kelas Jo. Mergo piyambake panjenengane iki wong iki jujur iso dipercaya ket biyen kelas 1 2 3 bendahara nganti dengan bendahara OSIS karo Dina Mariana. Oh, sing Ketelot suke kae. Oke. Kelingan ya kanca-kanca SMP kelingan. Riyen Pak Igit nek nggarap PR nggih turunan, Bu. Nggih. Oh, mboten nate nggarap malah. Iya. Sembrono. Ah ini kan ana memang masa-masa lalu tuh masa yang indah perlu dikenang Pak Igit. Oh iya. Sejarah untuk kehidupan masing-masing. Ritula mumbul iki jamane Ibu Tutik biyen kae. Ketua OSIS setiap hari Senin kudu ngorganisasi. Iya. Nembang mulai Mbak Tatin. Sing sigrak no Mbak Tatin ini mumpung sowan wonten Rembang. Lah, Nah. Mbak Tatin bacutan ya Bung Yus nyindeni Mas Bambang. Oh, ngaten. Namung loro tok lho. Ya piro-piro Mulai alhamdulillah. jiran dadi bintang tamu Mbak Lili mbok dijak nyinden sisan ngono dadi. Pripun to? Nyindenen pundi? Yo niki kene dadi yo Lah mengke ngono tanggung jawab sinten? ya julang lah yo iso. Pun pokoknya sauripe tak openi. Nggih. Aku dhewe ra ono sing openi. Duet sama Mas Jolang ya. Silakan. Lagunya apa kalau dulu ya? Lagunya zaman dulu aja apa Iya. ya? Mr. Mendem atau Oke, gimana? it's okay. It's okay. I'm fine Mr. Mendem Mas. Kelingan kowe Jo Mister Mendem. Lo. Ngilingke aja padha mendem. Judule Mister Mendem. sangar tapi isine pepemut. Terus apa mana? Jangan dilihat dari casingnya tapi menu isinya. Menu isinya. Oh, Judulnya. Mister Mendem. kowe engko ora apal. Lho, lah. Kaya ndek ngene ning Bojonegoro, ayo Mas. Mister Mendem. Tekan-tekan mikir diadono.
Lah, napa Mas Julang? Selain Mister Mendem napa yang dua? Ndak, yang itu aja. Saya mau anu mendem wedokan Oh atau boleh, gimana? boleh mendem wedokan juga boleh. Monggo Mas pun dipilih lagu sing rontok-rontok kula lali ya Mas. Aku seneng angger kuwi. Mboke lah. Mboke sapa? Niku kanca-kanca milih sing niku jare. Pun Mas sak metune lah pokoke jaba iso aku nyanyi ora ya meneng ambek berdoa. Ini kan nostalgia zaman dulu. Waktu kita masih- Waktu kita bertemu. Sampeyan aja percaya karo Julang. Lah napa ta? Julang ki apal mung ngarepe tok sak baris tok, menggurine yo Bukannya blank. dia itu Allah. MC Dene iki dan saya juga- tuwa, MC mung menang ngobo tok. Oh, masa Mung ya? Allah. Padahal suaranya ya apik loh. Lah. Aku kok Mbak wong biyen iki juara kori. Kayak ben kok Mbak Ima nganti Mbak Melani ngadeg bareng ae. Yo. Oke. Oh iya. Aku saiki karo Julang ora patek percaya. Loh, oke Mas. Ora digagas besok tuku beras iku to. Saire kuwi to. Terus gurine dhewe, ayalah sholah. Lah ya. Ayo, Kene ninggal katesan iki Mbak Ima nganti Mbak Melani kur digarap jaranan. Ora sida. Jawa. Ora sida. Kita nggak jadi duet kan. Enggak apa-apa, aku cukup pandang kamu dari jauh. Oh iya. Julangi apalagi gur jambu alas ya. Oke, baik Kit. Niku Jambu tok. alas. Iku kadang jambune tak pangan terus gak eling blas. Ya aku di Cik, sini. rok lu patmo 67 buke pinarak. Bu Yuyun Oke. binarak Ora mawon. usah njerek jumeneng ben sing nom-nom. Ra ndak mrika Mbak Tatin ra. Iki ya disiarke live TikTok Tati Titot. Oh nggih. Sore wis do nyawer paus, nyawer apa meneh ya? Singo. Singa, boyo. Kula wingi TikTokan disawer paus bingung Pak Ikit. Apa? Gawe nonggon. Kok iso? Terus akhirnya terus kula disawer singa. Iwake paus tak kekno singa. Mbak Yosi di depan Mbak Yosi. Ah, leadernya Mbak Yosi. Mbak Yosi enggak usah nembang. Ah. Mbak Yosi, sini sayang, sini. Oh, anak pitu iki mlakune sengkleh ngono ya. Iya. Ini. Ya, enggak apa-apa ya, Mbak Iki Yos. kejaba presiden Mbak Yosi iki petani alpukat, Jo. Oh. Oh, tenan. Ya. Angger alpukat sing jenenge apa alligator ya. Nggih. Wah, aku dikei alpukat pirang-pirang tak kira gratis jebule bayar. Bayar leh karo dalang ditaki kok. Gratis. Aku barang nggih Pak Ikit diteri sak kresek jebule iku 20 kilo muni ngono. Kon bayar. Iki nandur jagungku lah dipangan manuk Jo ora kasil Jo jagungku Jo. Jenengan no. Sedekah Pak niki. Ya sedekah. Parine sing wis pindho. Alhamdulillah. Yuk. Ayo coba kaya ngopo ninggal katresnan digarap jaranan. Wah, iki. Kowe lungguh ae Jo, ngodak-ngadak niku. Nggih ra apa-apa pokoke iki iso ngadeg kok ya, Pak. Masa kok salah terus. Bengi iki bayaran Dek kok. Yo coba kaya ngopo ninggal katresnan. Dados. Lirik Mbak Yosi kabeh.
marang mangan pariklam ya bang sing marang. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Pecute Surondiman. Tak suwun rina lan wengi mugi-mugi Gusti mijabi sakapan akan mukani bisa kumpul kaya tuing muni. Taun-taun winana Aja lali pawelingku Pecute sangar. Setya satuhu tak enteni nganti saelengku. Awas. Iya.
kasih matur nuwun kanca-kanca CFC sedo nenggani. Ya komplit.